Nyapon neh. Mas Yoyo. Nyapon neh kuwi. Sikile kena apa neh? Mas Yoyo aja to Mas Yoyo. Jajal ngadeg sik. Kono. Yoyo rono dulu. Dinglang neh. Nyapa nak? Jajal ngadeg kok le. Jajal ngadeg kok. Sakit lagi kakinya. Heeh, jajal ngadeg. Ngadeg nak. Oh sakit. Sakit neh. Ayo sini. Ayo. Lho loro neh to. Yo. Neh sak loro neh jajal ndelok kaya apa. Lho digluk-digluk neh. Yo digluk-digluk. Kena apa neh? Ayo. Yo tak gendong tak pijet dhisik yo. Wis kena apa neh? Ngono lho iki lho. Aneh lho iki tak digluk ngono wis diglak-digluk ngono sakit lagi. Sik. Sing ndi mau? Kena apa to mau? Sik. Kok sik tak meneng to sik. Gampang ketekluk iki. Gampang ketekluk. Makane lek ana apa-apa aja diuber-uber iki klemon. Gampang nguber, gampang tiba dhewe, boyor. Oh, tayangku tiba lagi aku, Bu. Ditindi Yoyo to, Bang. Heeh. Jungkir balik tindi Yoyo. Iyalah. Sakit lagi atuh. Atuh sakit lagi atuh. Dinglang lho. Ya. Iki lho gampang boyor ta apal ta. Kelemon iki. Wis meneng enek kono sik. Kowe gampang nguber, gampang boyor, gampang tiba dhewe. Patah sakit-sakit kakinya.